Inggih, sugeng dalu Mbak Lucy. Raos kangen kapang sangat kalih panjenengan bola-bali tindak wonten Ponorogo mboten nate sesarengan. Ha inggih, amargi nggih wekdalipun ingkang kirang jodoh. Estu kula kalih panjenengan ki wis dudu sapa-sapa, kanca berjuang napa melih kalih diajeng Sukesi Rahayu, Pak. Imam niku manggone teng Ngarep dhewe. ngarepe gurine imam, Makmum. ngarepe imam. Wis reneng ngarep dhewe kuwi. Jenengan nate nglayak. Ya tau. Nate nderek salat jenazah. Melu. Sing ngarep dhewe niku sinten? Mayit to ya.
Alhamdulillah. Ya. Yo ki ana bintang tamune, Mak. Ana Mbak Yuku, Mbak Lucy Brahman iki nadyanto awake dhewe kerep ning Ponorogo. Tur piyayine iki asli piyai Ponorogo ki arang-arang lho, Nduk, iso gabung dadi sak panggung ngene iki. Iya. BCS ya karo Cak Slindru yen ora kleru. Monggo Cak dipur hormati mawon mawi dayowe teka cepados Mas Andi CS pinarak oning pepanggungan. Monggo. Dados. Sugeng dalu Mas Andi TB. Belo jeng dalu Mas Cahyo kun tadi. Nggih, sugeng dalu Mas Slindro. Sugeng dalu Mas Yoyo. Alhamdulillah. Wah, Rawuh jam pinten iki, Pak Mas? wah, wau jam 09.00, Pak. Jam 09.00. Transit wonten SMP Negeri 1 Jetis. Alhamdulillah. Oh, inggih. Wah, hebat luar biasa. Pripun? Senajan to dalu niki dipun guyur kalian grimis ning insyaallah ndadosaken grimis ingkang barokah kagem sedaya masyarakat Josari mriki. Amin. Wah, Amin. dalu niki sowan tenggene Josari, Mas. dalam rangka apa Mas niki? Tasakuran PTSL utawi pendaftaran tanah sistematis lengkap. Wah, Iki lho jelas kados piantun mriki to, Mas Yoyo. Pripun? Lek duwe tanah paling gak iki didaftarke ben jadi hak milik utawa SHM saham, Mas. Wis ngerti kowe cah bayi nuturi wong tuwek kuwi. Lho, wong kowe ku potonganmu koyo botol Yakul lho kok nuturi wong gedhe. Apa ra isin karo kancaku iki? Sopo kancamu lho? Mbak Lurah Josari, Lho, Pak sopo? lurah sing sak kecamatan Jetis isih nom piyambak niki Pak Lurah Josari, Pak. Kok iso wong piyane pun rada sepuh lho? Lho, Pak Joko. Dan niku mbok rabi ping pira disebut Joko lho Pak niku. Mas kuwi jeneng ya Mas Asma Kinarya Japa. Wis ngerti Pak Joko karo aku iki kanca kentel, kanca plek. Dadi lurah sudah 2 periode. Kenal piantunipun nggih Pak Joko nggih. Sing brengose kewetel kaya pagere kabupaten niku lho. Sik to. Lah kowe kok karo Pak Joko pirsa iki Pak Joko piantune sing ngendi lho urung paham kowe. Lah iki lho. Sing gawe jas ireng, kopiah ireng. Con ireng gawe rokok nggih Pak nggih. Wah, duange mboten panggih Pak. Aku mbiyen angger karo Pak Joko. Angger mampir ing Jetis niki. Wah, ning gone Dong Banteng ora tau mulih. Iki ngawur iki. Ngeten iki lho, Mas Yoyo. Ngapa to? Aja aneh-aneh ngoten niku. Wong nyatanipun Pak Joko menika lak panutanipun tiyang sak desa. Mboten jenengan kok nesu ning napa? Lha masa Pak Lurah ning Dong Banteng lho ora. Mangke riyen to. Ngawur iki. Pak Lurah teng mriku niku mboten bertindak hal-hal yang negatif, tapi memberikan sosialisasi utawa penyuluhan betul bahwa di Kabupaten Ponorogo itu harus bersih dari yang namanya prostitusi, juga lokalisasi utawa komplek. Wah, luar biasa. Ponorogo ora ana komplek kene. mergo saiki Alhamdulillah. nggih mergi saiki zamane online, Pak. Lho, Dadi lho, niku luwih cepet terus regane Kowe luwih tak cepet. tonyo ngawur ae lho. Kowe panjenengane Pak Joko seorang pemimpin yang patut kita contoh. Alah iki wis ngerti maine ning Josari, Mas. Piye? Aku kula niku pun ping kaping-kaping Pak sowan mriki. Nggih ta? Ngantos apal piantun mriki kula. Syukur lek ngaten. Josari niku desa ingkang terdiri dari 3 dusun, 5 RW, 15 RT, jumlah penduduke niku 2849, rondone 282.
Apal niku lek kalih mriki niku. Kowe dagelan kok ya ngitung rondo barang lho. Lha buktine ya Kowe aja nyepelekke rondo lho, nyuwun sewu ya Mas Yoyo. Pripun Mas Lin? Wong rondo iki aja mbok ina apa meneh mbok dak sia. Nek mbok dak sia ki atine lara. Mergo rondo kae ora duwe sapa-sapa. Yen kowe ora trima mbok dititipke ning balai desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Sumartono. Wah niku piyantunipun guyon Pak Sumar niku. Nggih ta? Wah senengane guyon. Wah bendina karaoke. Kowe iki aja ngawur. Pak Lurah itu adalah pemimpin pucuk pimpinan ning gone desa sing paling abot. Abot apa to? Dadi lurah kok abot. Lho, kok ora abot ki dadi lurah niku pamong desa sing nggo takok-takokan pisanan lho, Mas. Nggih mboten Pak, Mas. Nggih, leres. Ana kematian Pak Lurah mesti diparani dhisik. Terus Ana wong kecelakaan Pak Lurah ditelepon dhisik. Ana wong demenan Pak Lurah ya digoleki dhisik. dadi apa-apa sing digoleki mesti Pak Lurah. Lah nyapa wingi mbahmu mati sing duduk kuburan ora lurahmu. Pikiran niku lurah kuwi enteng mergo dibantu dengan perangkat desa, BPD dan juga disengkuyung programnya kalih warga. Ora ono tanggung jawab sing abot selama lurahnya jujur, amanah, bertanggung jawab seperti Bapak Joko Mujiono. Insya Allah desa Josari bisa menjadi desa percontohan Kabupaten Ponorogo lho. Ya, Pak Lurah iki dua periode lho, Mas. Nek ora mungkin ora jujur, ora mungkin piantune kepilih neh. Kowe ngerti ora Lurah iki tanggung jawabe abot. Cara sopir Pak Lurah iki manggon ngarep numpak bis no, Pak Lurah iki sopire. Rakyate. Ya rakyate iki penumpange. Numpang nggih. Nggih. Keng napa kok Pak Lurah niku dadi sopir? Lho, sing jenenge pimpinan iki lak manggone ning ngarep. Ngarep. Heeh. Oh, dadi nek pimpinan niku manggone Ning ngarep. Ngarep. dadi nek setiap sopir niku pasti panggon. Ning ngarep. Motor apa wae mesti ning ngarep. Wah, ana sopir sing manggon mburi. Apa? Supir becak. Supir becak supir ning nguri Mas. Nek supir ning ngarep jelungup. Oh iya. Mas tak omongi ya. Ku mesti nek sopir becak ya ning nguri. Umume ning nguri kali ning ngarep. Nggih to Mas yo. Nggih. Lah manggon tengah Ora enek. Ora eneng. Yo sing nang mburi ya becak kuwi ning ngarep mesti kendaraan kabeh ning ngarep. enek supir manggon tengah. Apa? Supir dokar. Dokar kuwi sing ngarep, Sing ngarep jaran. sing nguri Numpang. dokar. Dokar. Dokar Mas. Oh, dokar. Mosok geret jaran. Dokar kuwi ngarep jaran, nguri dokar tengahe supir. Nek supire manggon ngarep isin. Lah ngopo kok isin? Lah mergo gawe kacamata sepatunan ora katokan. Iki lho paham ora kowe? Mas Andi, tak omongi ya Mas. Pak Lurah iki cara ning gone masjid utawa musala, nek pas salat Pak Lurah iki sebagai imam, makmume iku wargane. Salat sah lan ora niku gumantung imam, pemimpin desa maju lan ora niku gumantung Pak Lurah. Nggih no Mas Yoyo. Leres nggih. Nek salat berjamaah Pak Lurah niku dados napa? Imam. Nek rakyate Dadi makmum. imam niku manggone teng pundi? Ngarep dhewe. Gurune imam Makmum. ngarepe imam. Ora enak, imame ngarep dhewe ora. Ketara mboten ate salat jenengan. Kowe takono wong sak desa sing jenenge imam ning ngarep dhewe. Nyuwun sewu jenengan sedina salat ping pinten? 5. Alah ping Piye, Mas? 5 wae lho kok diomongne. Lho, salat yo 5 to Mas. Kuwi biasa Lah salatmu piro? ping 8. Kowe iki aliran apa lho Mas? Ning kene iki religius lho Mas. Wis ngerti. Lah kok ping 8 salatmu lho apa? 5 wektu wis kecekel. Sing nomor 6 salat duha. Wah. Jenengan mboten nate tangine awan terus kok. Duha niku jam 10 jam 11. Yo ngerti, heeh. Kuwi duha nomor 6. Pitu apa? Itu apa? Tahajud. Jenengan mboten nate kok tanggapan terus kok. Iya. Laris to ya. Laris kok. Jadi gak mungkin salat tahajud. Ah, kuwi nomor 7. Loh, lah nomor 8? Terakhir. Niki sing paling penting, Pak. Apa? Salat Id. Lah Id ki lak setahun pisan. Tapi sing nindakne kathah 5 wektu sosok ditinggalne nek salat Id mesti padha budal kabeh, Pak, nganyari klambi. Oh iya. Kowe lho paham kira? Oh, dadi nganyari klambi iki budal kabeh kok. Aku nek nyuwun sewu nek perkara agama niki kula bantah, Pak. Lho, bantah piye, Mas? Kene cedhak pondok. Leres. Nyuwun sewu jenengan ngertos sing kulino qiraah
teng Masjid Agung Ponorogo niku sinten? Sik Ponorogo apa Tuban sing genah. Jelas Sing seneng kira, pergi kula ki kira teng Tuban, Pak. Tapi sing ben bengi kira teng ngene Kabupaten Ponorogo niku sinten? Aku ora ngerti. Kowe paling Mas, awakmu. Sapa? Lho. Sing kiraah ning Ponorogo awakmu no. Loh, kaset. Kok iso kaset nyepeleke piye Ponorogo kowe? Loh, Sasa Subuhan niku kaset, Pak. Imam niku manggone teng Ngarep dhewe. ngarepe gurine imam, Makmum. ngarepe imam. Wis reneng ngarep dhewe kuwi. Jenengan nate nglayat. Ya tahu. Takziah, nate nderek salat jenazah. Melu. Sing ngarep dhewe niku sinten? Mayit to ya. Tumon kowe, salat jenazah imam ngarep dhewe, guri makmum, mayite ning dhuwur genteng. Dipikir Mas, nek ngomong kuwi. Dadi ngarep dhewe logis lho iki apik lho. Ngarep dhewe nek salat jenazah ki mayit, imam lagi makmum. Durung karuan imam ki manggon ngarep dhewe. Nek imame ngarep dhewe, kuwi imame mati. Oh, dadi ngarepe imam ki mesti mayit. Mayit. Lah wong kowe kok nuturi takziah Mas Yoyo. Mas Yoyo iki bapake wae kiai lho, kowe kok nuturi. Wong kowe dhewe nuturi awakmu kleru kok. Piye kowe? Lho, nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Nggih. Niki mawon iki nyekar bapake niku kleru. Mbah Sandirana Suwargi. Leres. Wayah poso nyekar Mbah Sandirana niki teng kuburan. Niku kleru. Terus Mbah Sandirana kuburane rak nang tengen mriki. Lho lah sing disekar kok kiwa kene. Mongko kene kae kuburane Siti. Kuburane Pakku nggih. Kene Mas. Sing kene. Siti. kleru karo wong tuane ora apal makame piye ora sampean. Sampeyan iso kaya ngono iki ibarate sing natah ki wong tuamu lho ngono kuwi. Sik to nyekarku jam pira? Jam 4 sore. Jam 4 sore aku nyekar ning Pakku, tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 4 sore bapakku dolan ning Siti. Lho paham ora? Pakmu dolan ning gone Siti. Lha Siti ki apane pakmu Mas? Gendakane to, Mas. Tak dongano sakinah mawaddah warahmah. Mungkin kurang ati jadwale ngono lho. Ya ora ngono, paling gak iki nyekar ki golek dina sing apik, dina sing becik gitu Mas. Sunah Rasul ngendikane alim ulama, nek kowe iki arep nindakake apa, ngepasi pas sunah Rasul, paling gak kuwi malam Jumat golek dina sing becik. Nah, Duh, nyekar niku sing apik malam napa, Mas? Jemuah. Lho, kowe kok guyang Nyekar sing ngesan lho. pegel karo kowe aku kok. Ora, aku takon agama wong loro kok ngawur kabeh to. Nyuwun sewu Mas, nyekar sing apik niku malam napa? Malam Jemuah. Sebabe Lho kuwi pancen dina sing sakral. Tur ya sunah Rasul Mas iki. kowe tau melok pengajian nate nderek istighosah. Apa-apa? Istighosah. Oke, Kowe aja ngawur ngono be aku gak aku. Istighosah ya istighosah. Iya. Tempat istighosah. Pengajian tahu? ya nate no Mas. Istighosah nate. Nate. Justru sing dilarang kali alim ulama nyekar niku sing elek malam Jumat. Kok iso? Loh, jenengan ngerti tembangnya saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbah jenengan sing pun mati niku mulih ning omah. Lah nyapa jenengan yayakan ning kuburan? Arep gendak Siti, ya. Ora petok ya. Ora petok simpangan. Oh, paham ora kowe iku? Jadi dongane simpangan karo Siti mang ya. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Lah mbah-mbahmu sing mati kabeh mulih ning omah. Lah kowe karo bojomu malah ning kuburan. Arep golek nomor ya. Kowe mbahmu teko ning omah. Dan kowe ora ono kuwi nyanyi kebangetan tenan anak putuku. Nolongso atine Mas. Oh, dina malam Jumat ra entuk. Elek Malam Minggu. Wis ngolah kocluk. Loh, malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Mbahmu sing wis mati nek malam Minggu iki gendaan kabeh, kuburan sepi. Takokno Pakku karo Siti nek ora percaya. napa nggih Mas? Mas Kang Mas Yoyo. Telek kuwi. Jenengan niku dituturi malah mau telek-telekne. Lho ora kaya malam Minggu penek jenazah gendaan cara ngendi ora? Jenengan wis nate mati. Urung. Lah urung tau mati lho zaman nuturi. Lho, sing ngomong iki Siti karo Pakku lho. Wah, paling kuwi aja ngawur ngono kuwi to, Mas. Kowe ku jen-ajen karo kinajen karo Mas Yoyo, mergo Mas Yoyo iki sebagai pucuk pimpinan malam hari ini. Beliaunya dalang hebat, juga dosen. Mula karo wong tua iki ajen ana entik-entik paten ana aja di wong tua kuwi malati.
Mergo wong tuwa kuwi pengalamane luwih akeh nggone dar uyah pedes asine ning donya wis suwe. Mergo wong tuwa kuwi luwih apik tinimbangane sing enom. Ya durung karuan. Iya Pak ya. Iya bener no. Lho bener napa? Sing tuwa luwih apik timbang sing enom. Lah durung karuan. Iki omong Durung karuan sing enom niku. Sing tuwa wis nate nglakoni enom, nek sing enom rong tau nglakoni tuwa, genah no. Dadi sing tua mesti luwih. Apik. Sing enom luwih. Ya luwih apik sing tuwa pokoke sing enom berarti elek. elek. Nyuwun sewu. Jenengan ngerti Patih Sengkuni? Aku dalang yo ngerti Patih Sengkuni, Patih Ngestina kae. Nggih. Niku Sengkuni niku enom napa tuwa? Tuwa. Nek Puntadewa Enom. apik endi Sengkuni kali Puntadewa? Ya ora mesti. Ya apik Puntadewa. Lah ngono jare kabeh sing tuwa. Ah, iya. Kok ora iso dipercaya. Nang contoh kok aja wayang, Mas. Nang contoh ki panganan ki nek tuwa luwih enak tinimbangane sing enom. Contone Jeruk nek tuwa kae legi, nek enom Kecut. pelem nek tuwa rasane legi, nek enom kecut, semangka nek tuwa rasane legi, lah nek enom sepet. apa ae nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing enom. Kuwi wis pasti. Pasti. Aku tak takon ya. Apa? Kowe wis tau mangan jangan bung? Potongan. Pelem kae nek tuwa. Legi nek enom kecut, Jeruk nek tuwa. legi nek enom kecut, Gedang nek tuwa. legi nek enom sepet. Lah ya apa ae nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing enom. Lah ya aku takon, kowe wis tau mangan jangan bung? Ya tahu. Gawene saka apa? Ya pring to, Mas. Sing digawe pring enom apa pring tuwa? Ya Pring enom apa pring tuwa? pring nom. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyogrok cangkemmu pisan. Ngomongin gawe logika, Mas. Oh, lah kok nek logika sebabnya jenakne sertifikat kowe ngerti ra? Ayo. Kok ngomong nom tuwa kok ora nggih logika. Wong kowe ora ngerti kok apa-apa lho Mas Yun sewu nek tuwa kuwi mesti payune larang tinimbangane sing enom. Lho kok ngeyel neh. Iya to Mas. Sing tuwa mesti Larang tinimbangane sing enom. contone Mas nek tuwa regane. larang, Nek enom murah. kayu nek tuwa kae regane. Larang, Nek enom murah. apa nek tuwa kuwi mesti larang tinimbangane sing enom. Lamong iya. Ana apa nek? Kowe wis tau ning Dung Banteng. Nah wedok kono nek tuwa ora payu, nek enom ki malah larang. Nek iki mesti iki wah larang-larang kabeh. Oh kita lho kita sing rada murah iki. Cara anu barangnya Sing ndi kok seken kae. Lho, Be, kowe aja ngawur lho, Be. Kae iki apa ki kondang-kondange Sinden Ponorogo lho, ngawur iki. Lha nyapa? Lusi Brahman tung kulon, Lusi Brahman tung kidul. Nyapa? Lusi Brahman. Halah rasa percaya. Lucy ku ngerti tok sebagai sinden. Iya. Dene nek iso dadi pegawai dinas. Dinas Bengi niku nek gak nyinden, iki ni dodol mari Mas. ning ndi kok mari? Kalah ning dalan mari Mas. Aku ora melu-melu lho. Halah nyapa wedi karo Lucy Brahman. Ki Ponorogo wilayah dekne lho putra daerah lho ki. Halah sinden potongane kok son horek kowe kok. Brewo audio. Suarane piye? Wow. Delok to. Lek cara aku ora trimo wong yo domestik piyai kene kok dinyek. Ayo Mbak Lucy. Nangke. Yo. Lah nyapa Syukur pendukungnya akeh lho. Kula mboten melu. iki ono penonton bayarane kene. Mulai Tumpah. dukung. Nek sing murni koloku ki lho, kene kabeh ki lho. Yo, tumpake sepur. Mau Mbak Lucy ngatasin jenengan cantik tur yo bintang tamu artisnya Ponorogo. Padake son horek ki lho ora. Potongane bae. Wilujeng dalu Kang Mas dulur lanang Ki Cahya Kuntadi sekalian garwa. Inggih sugeng dalu Mbak Lucy. Raos kangen kapang sangat kalih panjenengan bola-bali tindak wonten Ponorogo mboten nate sesarengan. Inggih, amargi nggih wekdalipun ingkang kirang jodoh. Estu kula kalih panjenengan ki wis dudu sapa-sapa kanca berjuang napa melih kalih diajeng Sukesi Rahayu. Nggih, nalika nderekaken Mbah Yatno. Inggih leres. 30 Pranggih sami wilujeng sedaya lampahipun Kang Mas. Pangestunipun wilujeng niskala kalih saking Rubeda menapa kemawon. Alhamdulillah katuran pinarak Mas Yoyo. Matur sembah nuwun mangke menawi wonten wekdal longgar kula sowan Mbak Yu. Alhamdulillah dawa sami-sami. Nggih, mugi panjenengan sak kanca tansah diparingi kelancaran kesuksesan sedayanipun. Amin.
Amin ya rabbal Suatu alamin. kebanggaan tersendiri bagi saya dan panjenengan sedaya. Piyai Njosari niku piyai kang budaya. Leres. Bapak Lurah napa melih wonten Mbah Mirah. Sapa to sing ora pirsa Mbah Mirah? Jenangipun nggih. Jenenge wis kondang alaka sampai dugi luar negeri, Nggih. sampai mancanegara. Nggih. Bapak Anom Surata, Bapak Mantep Sudarsono, Nate dipun tangkap nate sedaya. Rama panjenengan inggih. Piye piye? Raiku ditabrak bis Jaya. Lah ngopo kok dicabrak? Ya sampean niku ngerti adat sopan santun tata krama apa ora? Ya Nek ngerti panggih toh. kalih Mas Yoyo itu menyesuaikan bodi Lho. tubuh. Ngerti Nek ya? sampean lemu, nek sampean ngene koyo pitik ngendok. Ngerti. Sampeyan ku maksud nek panggih masuk nyuwun sewu. Kudune piye? Pripun pawartosipun Mas Nggih, Cahyo Pak. mengarep lho. Nggih. Dangu mboten pinanggih alhamdulillah saged panggih teng Josari Jetis nggih Mas. Men ora ngrugekne sing ning mburi ya. Lah, di sawah ketok wae Mbak Lucy kok sopan ra umum. Aja mengguri tapi mengarep. Paham ora? Maksudnya Pak Dalang ngarep kualat lho. Loh, justru ke sampean nek ngguri padha ngenyek. Bapak Dalang kuwi kudu dihormati. Mergo pemimpin ning panggung iki ya Bapak Dalang. Ning ra Dadi- penak lek ngomong Mbak Lucy. Pripun? Dalang iso dihormati, aku mah padane gendera kok piye iso dihormati. Ya Maksudnya padha diajeni ngoten lho. tegese ki diajeni panjenengan sebagai pimpinan. Diajeni iki regane pira ngono apa piye karemu? Ya toh. Dadi ngadip diajeni ku Mas. Diwedeni Mas diwedeni. Diwedene kok demit Mas Yoyo iki kudu disegani. Dadi ben iso ben ditutul pitik. Apa aku luwe? Piye-piye kok Mengarep manut paling gak nyuwun sewu Mas Cahyo. Dangu mboten pinanggih lho, enak lho. ngapunten Kang Mas dangu mboten pinanggih ranggih sehat to? Inggih pangestunipun sehat walafiat. Katuran pinarak panjenengan kalih Mbak Kesi Mas. Pinarak teng pundi? Teng Dong Banteng. Otlok aja maju-maju ngene. Lah kene. Nek kowe maju-maju Pak Joko kok ngisor mesti jane lusi ngene apa to? Mesti malah melu ngene kok. Aja Aja banter-banter. Kowe iki yo Ora sopan. Jenenge wong Jawa iya kudu ngerti jawane Nah, pan santun. Iki cedhak pondok pesantren, Wis ngerti. ngabar alim ulama rawuh, bapak kiai. Lho, wayang minangka tatanan tuntunan lan tatanan ning kowe ra duwe tatanan lho. Nyapa? Lah kon ngene-ngene iki, enek mbah yai kowe di aku dadi Nyapa? Mboten mbayai nyuwun sewu. Ngene iki termasuk gerakan ana salate Allahu Akbar lho. oh Lah lah kok paham ora kok urung-urung kok disesuaikan dengan kondisi Mbak. Masa ya Sampai Allah Akbar teko-teko- ngene. Teko-teko nesu mbok paling gak ngucapne apa kanggo warga kene. Ya pamane nesu memper wong sampean lokke kaya apa mau sondorek Sondorek kaya ayo ngono kuwi. darani bakul mari Mas. Sampeyan iki saestu lho. Jenengan merendahkan derajat wanita ngono kuwi. Sampeyan iki daraki tugu sing ning jero SMP Negeri 1 mau lho, Mbak. iya ngeblek iki gundulmu kuwi. Ora ngerti ki melu dalan kondang ki Pak dosen ngerti. Aja sampai kleru ngomong iki nginep dosen. Rora. Pak, aku ki dicuwuni tulung Bapak Lurah sampai bingung. Dosen yang ambune ra enak tibane. Kok berane gede. Kuwi ngono mang wis disuwuk Mbah Mirah piye to. Mbah Lurah niki sudah terkenal piyayine masyarakat sederhana tapi luar biasa. Tidak banyak bicara, banyak bekerja. Ngoten lho nggih. Niki nggih rawuh Bapak Lurah sekecamatan Jetis Jetis, Mas. rawuh. Kok muga-muga mengki bersih desa nimbali Mas Yoyo. Aja- Amin. Aja kata lumpen Mas. Mas sinten? Lutung kasarung. Lah apa iki jenenge? Mas. Pelawak nang ndi iki ya putih. Lah iya. Rupa ketap-tali. Rupa kaya tap-tapan oli. Oli wis gundul. Wis Iya, gundul. Awake ireng. Rupane kaya katen bat. Beda nek kaya panjenengan. Dasare piyaine nggih ayu. Pak Lurah ken nimbali aku mergo ngerti aku sinden sing paling langsing sak Jawa Timur. Langsing. Padha ae. Ber kita jarine ber kita kuwi sindene Mas Saso yang bodine ngene. Paling pira to bobote ber kita? Ah, isih langsing sampeyan. Mi Hafifah sing pira bodine aduh. Kalah sampeyan. Paling pira nggur 40. Lah aku iki lho. Potonganmu kok celengan Semar kok langsing. Iki Kowe mbok pilih- maca. Mas, iki bintang tamu pilihan Mbak Lucy. Pak Lurah ya pirsa golekno bintang tamu sing slendro kae lho, sing bocahe gedhe dhuwur ya Mbak ya. Lho diomongi. Kandhane kok Apa wong Kataran
ngerti kowe gede dhuwur. Usah botol Yakult ngono kok gede dhuwur. Kowe badhe maringi napa ning kene Arep iki ya? aturi napa? Paringi apa? Nyasi apa? Nggih, nyaosi apa? Apa nembang? Gandrung karo aku. Mriki niku piyayine ketoprak purun. Loh, Terus lodrokan purun. Gajan. Tayupan purun, gajah-gajan reok purun. ketoprak siapa ra? Lho, kene iki bar ketoprak Pak Mion nih, padakne. Gigi. Ketoprak kok. Gamelan kok ge piye kuwi? Ketoprak iringan apa? Wis slendro ngono kuwi. Tutuk tutuk trung dak tak jleng ya. Irungane sing. Tutuk tutuk tung dak tak jleng ya. Oh iya iya. Wong dosane warai didoni. Dosane ke kuliah. Oh iya, kalah ya. ya. Tutuk tutuk tlung dak tak jleng gong. Glung ya. Oh iya. Gong. Gong ya. Ayo, tutuk tutuk tutuk. Piye? Bener Iki semene manut karo kowe lho. ngene iki jenenge dosen. Lho. Iringane yo kowe jalukan Asik diterus tutuk tutuk tung dak tak jleng dak neng Malah remong. Iku gak kremo ta, Mas? Mas jula-juli yo. Aku oprok kowe ora. tuluk ndak tak jleng neng dang dung dung dang dung dan Oh iya. Lakone apa to pra iki? lakone golek anu apa sing umum napa iki Mas sing umum apa Yo paling Sembarang purun kene, apa Sri Tanjung apa Sari Sri Tanjung. Tanjung? Tanjung, aku dadi apa, Mas? ini dapatnya apa Pak Sri Tanjung Kursi-kursi apa ya kena to. sik to Kursi lho. mosok luluran Biung ban ya iso. oh niki Anu, pas Sido paksa paksa. Sila Dikrama kowe ding tukang som Lho, Umi kok guemes karo Andi. Apa sajake pengen ngidoni to, Dek? Sri Tanjung aku sik kowe kok tau nonton ketoprak keben po. aku suka pengen metu aku berang-berang dino ora tau metu Iki lah Sila Dikrama to, ratune to. Nggih. Yo engko sik iki ben karo bojone sik ora. Iki mulane ndelok ketoprak keben gone Agustusan iku kok. Ya. Turuk. Sri Tanjung garwaku aku sing teko wong ayu. Ora enek Sri Tanjung dikokop dodone. Sri Tanjung ki bojomu. Lah, Aku sing sungkem karo sampean. Bojo ya bebas to. Ki kok arep ngokop apa-apane ki los ya. Layak ra payung ketoprake gragas kaya Ngomong ngono. iki lho enek Mbah Yai lho. Tak Bojo tas aku gak itu. ya aku sing sungkem karo garwane masuk ke butel kaya suket tekiri kae ya bojoku ya. Tak ulu. Ketoprak kok butel iki lho. Lah mosok jujuk duwok tok didung-dung tas. Duwok tas. Alus kuwi Wibowo, Alus. Jatmiko. Ah, gagah. Jatmiko napa Wibowo? Iya. Gagah. Nah, lah. Monggo Kang Mas Sio Bangsa. Sugeng rawuh monggo. Dangu mboten pinanggih kados pundi pawartosipun kula sampun kapang sanget kalian panjenengan Kang Mas. Ya Sri Tanjung kabarku apik ning iki ana wigati sing arep tak aturke karo kowe wong ayu. Wigati wonten menapa Kang? Lagi wae marak suwan nggone Gustiku malah kapara aku pikantuk dawuh kudu ngupati tumbaling praja kanggo kawulaku wong ayu. Kados mekaten Kang Mas. Terus panjenengan badhe pamit kalih kawula, panjenengan badhe tindak ngoten? Sri Tanjung. Sliramu ning omah sing ati-ati kaporaku didongake muga-muga ora malangan apa-apa ya. Kados mekaten sejatosipun manah Tanjung ngawrat Kang Mas. Ananging kados pundi panjenengan badhe ngayahi jejiban? Yen kaya mangkono Monggo kawula dherekaken dadi Kang Sri Mas. Tanjung. Injih, monggo Kang Mas. Budal ning Gunung Semeru.
apa? Pikir lah kaya maling apa ninja Silati Kromo iku ben ora konangan prajurit ngene macakane iki sarungan ben dianggep tukang rondo. Silo Hadi Kromo ki yo kok pideksa raja kok. Wes malu to. Maling. Sila Hadi Kromo iku berwibawa ora guyune ora ngono kuwi. Nek tenggene kawula niki kan mergo kedanan kali Sri Tanjung Pak ceritane niku. Apa enek sik tok jaman biyen kok wis enek Sila Hadi Kromo nggih kathok jin. Sri Tanjung. Miki sapa? Mban. Walah ban ya ampun suwira. Ayo, lek wani sandinge ra pilih mulih putul dasmu. Sri Tanjung. Kula wonten. Sengaja aku teko pas wanci bengi ngenteni bojomu lunga. Ayo manut Sri Tanjung dadi bojo. Gusti kula aturi emot Gusti. Kowe durung kok kon ngemut piye? Emot eling maksude. Oh eling. Aku wis eling sadar aku wong ayu. Sedro. Apa Bik? Aku ning kene. Oh iki lho matane iki lho. Larase. Sedro. Rukun Islam. Lek gandrung iki sing pas cakepane. Kuwi kepeling kuwi. Jare cedak pondok. Oh, pondok yo sing gandrungan ono sing romantis ora. Aduh wong ayu apa piye ngono lho. Sabro, Sedro. Tutuan iki malah. Natian wujud mung peksi. Wong gandrung malah peksi. Cah kok ayune kaya manuk dadi bojoku wong ayu. Lah manuk kok ireng kaya ngono kaya manuk gagak. Alah ke melayu mesti golek nggon sing sepi. Aturan emot Gusti. Aku wis eling. Manut cakar aku. Gusti. Ayo bawa. Aku nek petuk wong ayu rasa ora kuat diajeng. Gusti. Manut yo jeng. Katuran emot Gusti. Aku wis eling mergo aku suwi nggonku tresno karo sliramu. Gusti. Ketho prangilani ngono to, Bik. Arep tak colong kowe. Pagawe taline pronto. Irat. Wis ora ndingi ora. Lambemu kuwi sing salah kok ya. Yo genderet sing minder kok tak kok aku. Nano. Yo, iki ora. Lah, lo. Hakawe taline pronto. Menang, wis menang. Dewe drum. Dis. Sabra. Akawe taline pronto. Kene lho, nindingi ngene iki, gitu ta? Lagi iki mau nembang dindingane kok drum iki lho ora. Antara wong koclok Manut karo aku ya wong ayu. Sido paksa gendeng. Wis to, aku iki kurang elek? Gusti. Apa? Kalau aturi emot Gusti. Apa aku wong kurang kang sugih bondo, sugih bandu? Nganti tak gawakne 3 hadiah kanggo kowe pilih salah siji. Ngerti? Mboten Gusti. Wis tak gawakne 3 takon milih salah siji. Apa? 1 Anies, 2 Prabowo, 3 Ganjar. Pilihan, Nduk. Kuwi calon presiden ya nyok ora. Aku mari petugas KPPS, Pak. Elingan lho. Ayo, manut karo aku. Gusti katuran emot Gusti. Apa Kula ambuku abdi kurang panjenengan wangi? Gusti mboten. Apa ambuku kurang wangi? Mboten ambune kaya batang. Apa kuwi? Modern Bongko mbok wis ora. Kowe ku hicrok kok Kok ndekno parfum karo obat nyamuk matane. Wes ndak. Alus manis. Gak kowe. Nek iki kowe. Ndang tono. Aku isin gandrung keliru. Alus manis yang semaki. Ning
akhirat batin Mbah Sandirono. Ayo Le. Gusti. Ayo. Kula atur repot Gusti, sampun kados mekaten Gusti. Lali. Ayo Le. Kuwi mau dintekne sik ganti lali-lali lho. Saksene wong gandrung iki salah bebas. Rama Prabu, nyun pangestu Rama Prabu. Wis suwe nggon kula lono goleki. Ayo manut yo ayo. Mboten. Ayo to. Mboten. Wis to. Pertama pancen gak enak, kuwi wis enak wis to. Dadi bojone raja kuwi enak. Kowe njaluk apa-apa tak turuti. Apa kepengin njaluk patine sing gender? Oke, tak lakoni. Njaluk patine panjenengan kemawon. Loh, nek aku ora iso mati. Sebabe KTP ku seumur hidup. Sampun kula aturi kondur Gusti sampun. Golek isi podang jenah. Manut yo Tanjung. Mboten. Mboten Bocah Gusti. ayune. Ora apa-apa kowe mesti latihan to. Yo ora apa-apa latihan. Rambutmu ngemak ngembang bakung, bathukmu nyelot cendani, irungmu bangir. Sikilmu kan meletek-meletek. Kok kadang kowe sapa? Manut ya, lah manut to ya. Ibu bunga ing waduh diku. Aku ngerti kuwi gayemu kaya pitik to. Plek terus sing jago nututi ya to. Ora apa-apa. Terserah awakmu diajak cemen iki belum dadi bojoku ya. Nyanding. Mboten Gusti. Oleh Pak. Oleh Pak. Larang jung. Aku lho ape salah sungkem karo mbahmu. Kowe nyapa to mbah kok ngembari gundul ben lucu to sampean. Mbah ditutupi malah. Bisa dadi tombo. Ditanjung. Kula wonten dawuh Gusti. Yen tok tak gawe kanthi cara halus kowe tetep nampik marang kadesanku. Apa kudu taruh do paripeksa ning papan kene, Boten Gusti. Tresna kawula namung dumateng garwa kawula estu. Panjenengan menika minangka junjungan kawula. Kula aturi emot Gusti. Ora bisa. Sepet-sepet saune mentah. Dimpet-pet ora betah. Dino iki kowe kudu klakon dadi bojoku. Sri Tanjung. sapa neh iki Macak polisi karnaval iki. bapakmu sapa Babin Kamtipmas, Pak. militer mung semono dure apa Kok kaya bocah kaya kuali. Bunder. Bojoku. Tupe subluk. Wong wedok kelakuane ra becik kowe. Kang Masido. Kang Masilo. Kula wau dipun upret-upret kali Sri Tanjung. Kula badhe dipun prawoso kula niki tasih Joko. Panjenengan kula nyuwun pengadilan, jenengan percaya kali kula mawon niki lambene lames Sri Tanjung. Ketek rupane tapi tumindak elek. Kok enek dagelan kocro kabeh iki dapukmu apa? Lho, silo ati ngomong. Sri Tanjung, kowe iki rak bojoku to? Inggih. Kok gampang membuka kembengmu karo wong lanang liya wae ora? Udah ngomong ora cetok iki ngomong. Ngomong gue lho opo ngono. Nesu yen cetok. Kang Masido paksa. Sri Tanjung. Sampun duka rumiyin, panjenengan lenggah rumiyin. Sapa wonge wong lanang sing ora nesu wis kelakon mrawoso karo Gustiku Silwadi Krama. Ra iya to? Iya to, aku ora mungkin tumindak macem-macem aku cah pondok. Ayo, ngaku kowe Sri Tanjung. Boten Kang Mas. Tanjung tresna niku tresnane Tanjung namung dumateng panjenengan. Wonten ngalam donya mboten enten priya. Kula tresnani kejawi
menawi panjenengan Kang Mas Sito Pakso. Tahu tadi seliput panjenengan. Maksudmu kok hakim roda emas. Ayo serius lho di Sri Tanjung. Piye wong ayu? Estu ta. Yen kowe nyata-nyata tresna karo aku, buktine apa? Kang Mas Sito Pakso, panjenengan estu mboten percados kalian Tresna Tanjung. Tanjung estu mboten tumindak sedheng kalian Gusti Selohati Krama. Alah lanis. Ananging bilih panjenengan mboten percados kalian kawula, Tanjung sagah panjenengan percaya Kang Mas. Ananging Tanjung kagungan bebono bilih Rah Tanjung mangke anggondo aros ateges Tanjung menika lepat Tanjung tumindak sedheng Kang Mas. Anang menawi Rah Tanjung anggondo arum. Nangis kowe ya. Ateges Tanjung mboten lepat. Lambene malah Gila nih. lambene kok sital. Piye Sri Tanjung yen kaya ngono penjalukmu bakal tak pinangkani si Tanjung. Iya. Kleru, Pak. Kleru. Kowe iku ya nang kono kok, Mbah titik kok. Dia malah kene warung emang ning kono lho. Malah dipateni lho. Iki lho dipateni. Iki yen ngono. Aku sing mbok pateni. Iya. Mati jatane mati Gus. Anu Pakang Patih, meneng bojomu wis mati. Ayo enggal disariki ning kono. Iya, ya coba. Pilih wae ya. Lho, kuwi lakone kok piye kuwi? Waduh, kotlok. Be, bobote ra umum Be. Jane nek abote ra sepiro. Awake bandule lho gedhe lho aku. Terus ke. Mati Nggih. Pak. Ceritane lagi tentang kesetiaan. Nggih, Akhire lak nggih, Sri nggih. Tanjung ki gandane lak wangi, tegese setya marang guru laki. Lah Nggih, kuwi ya leres, tepo Pak. tulodo sing apik. Leres. Saya ganti nembang Mbak Lucy. Nggih, nggih. Aja gugu karo dagelan lur remuk kowe. Niki wonten pamundutan, Pak. Mbak Lucy Oke, wonten niki mboten? wau napa nggih? Ah, nggih. Mbak Mirah mau. Oh, nggih, anu lagu Diwakili, kagem Mbak. Mbah Mirah, nggih. Saking grup karawitan Kartika Budaya Josari dumateng Mbak Lucy Brawan nyuwun lajengaken Karang Kates. Karang kates, Pak. Nggih. Karang Kates niku lek mriki ala tayub. Wo. Nggih, Oke. tayuban. Gowo kerpek anak. Kanca-kanca pun garap dereng karang atas niki. Nek mboten nggih dilajengaken bawane niki wau kan apa mang bawane? Kodang kuning. Kodang kuning. Kodang kuning mawon. Nggih. Wah, Monggo dipun lajengaken kodang kuning Nggih. dening Mbak Lucy Brahman. Coba niki kaya. spesial kagem Nggih. kanca-kanca kru karawitan. Kok kodang kuning, Cok? Yo Mas Nopal. Dados. Wis ora krasan lemas kaluyuran agoleki sing tak sayang mabang mitragatku ngiteri ora krasa esok nganti wengi mana jenengan kelihatan aja yen si podang andut tadi keberangan kegancangan tak rintiso kakatoman sarami ngoceh dheweke golek becak
terima kasih. Nggih dilajengaken Goro. Nggih. Sasampunipun Mbak Lucy menika lak bintang dari Ponorogo, ada generasi yang menyusul ketenaran Mbak Lucy, ugi bocah ke Ponorogo. Sing nalika semanten kula temu nalika nyumbang bawa podang kuning wonten laladan Desa Winong. Nggih, Pak, Winong nggih. Lapangan Desa Winong nalika wayangan kula Umi Afifah. Neng Winong biyen. Biyen langganan wayangan sing saiki belas nyapa lho. Dereng paling Mas. Dereng nggih. Nggih. Ya, genduk Umi Afifah coba kaya apa jumenenga ya. Nggih. Bar Mbak Lucy terus Umi Hafifah. Riyen kula temu niki tasih SMP kelas 2. Sakniki pun kelas pinten? Sakniki pun semester pira, Nduk? Semester gangsal, Pak. Oh, semester 5 wisan niki. Mono gedene. Lah nggih ngene iki lho nggih bangga sih dados bapake nggih Mas. Oh, nggih. Paling gak iki duwe anak ngene iki lho Mas TB. Ora kaya anake TB lho niki Mas. Pripun? Anake TB kelas 2 mawon SMP niki lho pun meteng kok. Astagfirullah. Nek tawapuk ya aja fitnah Lho, ngenyek. Ampun petados Mas. tenan Polas pola. loro SMP kok meteng ngawur. Lah kelas pira? Lho, saiki nglairke Pak Mulan. Malah Nglairke. Oh, selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak Umi. Wilujeng dalu Mas Lendro. Oh, iki lho Mas. Niki asli Ponorogo Pak nggih. Nggih, niku Wah, Ponorogo Ponorogo. Pulung nggih. Bintangnya akeh kabeh. Betul lho, Mas. Luar biasa. Nyuwun sewu tasik semeter pinten? Semester Semester pinten? Semester gangsal. Oh, semester 5 ning ndi Nduk kuliah Nduk? Ten isi. Isi. Oh, yo padha karo Om. Napa nggih? Lah Om biyen ndi? tahun ning gone Undip 3 tahun. Lah iya. Terus 2 tahun ning UGM. UGM. Terus wingi 3 dina ning UGD. Nggih UGD ki apa to? Universitas Gangguan Dana. Oh, kekurangan anggaran. nggih. Mbak Umi nyun sewu yuswa umur pinten? Kula tasih 15. Oh. 15. Ora ketok lho Mas. Piye? Kayak 14 di awakmu Nduk. Lah kok cilik men to, Pi? Mboten kula 20. Oh 20 ya. Nggih. Nah, sepenting derek payoyok terus ya. Sing Nggih. pinter ben nulat kali Bu Kesi. Bu Kesi. Amin, Ah. pangestu. Kok nek wis pinter paling gak kuwi Golek grup anyar. Aduh. kowe nuturi kok ya ora becik ya. Aja golek grup gawe grup anyar kok golek grup anyar ora. Wong matenge teng mriki kok mesti nggih derek Pak. Badhe ngaturi napa kagem warga Josari, Mbak Umi? Ganti pelok Nduk, ganti rasa coba kaya apa. Nggih. Nemo luro lah. Kowe kok ya iso ae to, Bi? Ya aku pelatih kerawitan. Nemo luro jijiro. Batine Mbak Sandriono mendhi kocluk. Anu nyidro asmara Nduk, coba kaya apa. Nggih. Dibawani Pangkur. Nah, karyane Mbah Sukron Suwanda. Katur dumateng sedaya para ingkang kepareng mirsani wonten ing lapangan Josari. Ya. Ya, Nduk. Medhek seri angkleng darma ana crita tingkae kula Piye, Bi? Ah, tenan wis. Degane kelambi ijo, Bi. Ya wis bejane sing duwe bojo. Pring kuning mangklung ning kali, sapa wonge sing ora pengen ngetok, Bi? Mencir kuning merak ati, sapa wonge sing ora pengen nyipok. Melok. Nyipok Pak cuwi Pak pisan. Katut sak untune, Pak. Monggo Cahayu. Aku tak kene dulu. Tak dampingane ben tak Engkang samya Jemburayu jenenge ulah tampar. niki bawa ingkang ripta sinten Mas?
Ingkang ngripta Rama Haji Sukron Suwanda. Oh, Pak Haji Sukron Suwanda nggih. Nggih, sak langgamipun menika Wah, hebat lagune Mbah Sukron ini luar biasa. Kula sing ngangkes saniki sing gumbon namung setunggal, Mas. Apa? Langgam Sri Huning niku kan ingkang ngripta kan ingkang Rama. leres. Niku ingkang leres niku Sira Lawe napa Sura Lawe, Mas. Soale niki ketoprak Pati kali ketoprak Rembang niku geger, Mas. Perkara apa, Mas? Sura Lawe karo Sira Lawe rebutan bener. Dipisah kali Sunan Kudus. Kowe kok iso teko kono nyapa Sunan Kudus lho teko. Niku napa, Mas? Sura Lawe. Sira Lawe. Oh, Sira Lawe nggih. Nggih, Sira Lawe. Oh. Nggih. Pancen tembang-tembang Jawa iki penak lho, Mas. Itu sing nduk. wani gunja garwane sang maha wiku anangge kinaka raja sasile nyinaka kini langan sinden langan Instrumen aja.
Terima kasih. Niki wau Mas Lindro. Pripun? Menika waranggana domestik saking Ponorogo nyatanipun hijrah wonten ing Solo. Nggih. Nyatanipun swantenipun saya ndadi, swantene saya sae. Wah, Ponorogo punya artis, bibit artis terbaru, Mas. Nggih, Sinten, Nah, Mas? kini iso digulawentah terus. Insya Allah besok yang menjadi bintangnya dari Ponorogo iki ora mokal Mbak Umi Afifah. Amin. Lik nyuwun sewu niku lagunipun nembe pireng pisan niki lho. Napa? Niki naminipun lagu Ula Tampar. Nah, nalika disuwanaken wonten ing Solo dipun pirsani dipun simak kalih Pak Dianom Surata, dipun tambahi judul naminipun Nyidra Asmara. Oh, alah. Lagune sawae, Mas. Saene Piye pripun? gambaripun gambarke katresnan Mas iki? Leres. Wah, pancen saniki lagu campursari fenomena. Nggih. Yo hit ya Di Mas. dunia tuh lagu campursari itu sekarang banyak digemari.